Usaha budidaya tanaman woh-wohan kedah dipun rimat kanthi sae. Ampun ngantos katra omolan sesakit. Kados ingkang dipun adepi dening sawaneh kadang tani kates ing Bantul, woh kates gadahipun lan ngedhaaken asil panen. Ing saperangan papan pundi kemawon menawi tanaman boten dipun rimat badhe njalari kawontenan tanaman boten sae, langkung malih tanaman woh-wohan ingkang dipun budidaya ing pesapinan ingkang dipun ajab saged dados usaha ingkang saged ngasilaken panen lan wulu wetu. Tanaman kedah ugi dipun sirami lan dipun rabuk langkung-langkung wonten ing mangsa ketiga. Kadosta kawontenan tanaman kates ingkang dipun budidaya kadang tani ing lahan pesapinan telatah Sumber Agung Jetis Bantul menika katara omolan sesakit. Miturut kadang tani, tanaman kates menika amargi boten dipun rimat kanthi estu jalaran kadhaipun tanaman olah tetanen ingkang dipun budidaya. Sautawis tondo tandaning tanaman boten sae saged dipun tingali saking sitinipun ingkang garing, ronipun kathah ingkang garing lan keriting, pang lan wohipun alit. Nek kates kula boten dipani, asalipun ya kurang-kurang to, kurang rabok. Jadi kurang dirabok kurang, le ngelepi dikurang. Jadi iki jane cara wong mangan iki kurang mangan to. Iya iki sing kasi awak ya men cengkengil sitok lurus to lurung ngono iki, wis mboten kok apa kumpet awak apa sing iki dipani kok semono-mono iki pun bawah kabeh. Miturut kadang tani tanaman kates menika menawi kirang toya mboten sae, kekadan toya ugi mboten sae. Mboten namung kedah dipun jagi kapetan toya lan rabukipun, nanging ugi wontenipun omelan sesakit tanaman ingkang kedah dipun awekani. Sejatosipun ing papanipun menika pasudian toya injih tesih kadah. Piyambakipun ngrantam menawi mboten saged dipun awekani, tanaman kates menika badhe dipun gantos tanaman olah tetanen sanesipun. Mekaten Margo Laras, Asung Palapuran.